Adam itu jumlahnya petang puluh siji. Mulanya kadang-kadang yang jenis untuk ijazah soko kiai iki moco ya ping petang puluh siji mergo iku putrane Nabi Adam. Ngoten nggih. Iki waca ya ping 313 merga 313 iku jumlahe rasul. Iki waca ya ping 313 merga 313 iku jumlahe ashabul badr. Lan sak panunggalanipun macam-macam. Angka niku ana sirine. Niki ngendikane Mbah kula, Mbah Maksum, angka iku ana sirine, ana rahasiane. Mulane nek jenengan dipun paringi wong kok ana sengene selakoni wae. Nariyah bin petang ewu petang atas petang puluh papat lah kau diwai Kanjeng Nabi dawuh moco tasbih sak bari sholat pas iku pengen telung puluh telu subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah Allah Akbar masing-masing telung puluh telu lah kau diwai kabeh iku ono sirine ono rahasiane. Rahasiane apa? Allah yang pirsa sama dikandani rak roh orang-orang rahasiane rak ngerti nge angka-angka mereka niki Mbah Zul niku nate ditanggal di kalian sinten Kiai Imran Hamzah Surabaya Mbah kok teng petang itu petang atau petang puluh papat niku iya ceng Imran angka itu ada sirine dan nariah kok semuanya niku sirine nopo aku tuh gak roh ceng jadi begitu kondom ini ada sirine ini orang roh sirine niku nopo niki tentang angka. Nabi Adam niku nglahirno ping 21. Setiap lahir anake loro-loro, lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Lho mestine kan anake jumlahe pinten? 40 loro. Ning namung 41 mergo ana siji sing lahir lanang dhewean. Rupane Nabi Sis. Nabi Sis niku makome tenggene Libanon teng kota naminipun Baalbek, Baalabek utawa Baalbek. Wong barat nyebut Baalbek. Rumiyin wonten prangko ana napa niku? Teng mriku ana bekas napa niku? Napa soko-sokone kerajaan Romawi Timur, nggih. Niku Baalbek. Kula nate mriku makome Nabi Sis putrane Nabi Adam niku teng Baalbek. Dawane 30 meter. Wes aja bayangno macam-macam. Dawane 30 meter. Lha Nabi Adam niku swidak zira. Swidak zira niku kira-kira nggih 18 napa 19 meter ngaten. 18 meter. Sak zira niku 48 senti. Niku siji sing lanang dhewean rupane Nabi Sis. Dora aneh. Wong loro-loro-loro kok ana siji sing lanang. Ternyata wonten hikmahe. Pancen Allah niku nek gawe sesuatu niku ngane-nganehi tapi ya ana hikmahe. Napa hikmahe? Qabil mateni Habil. Bojone Habil dadi rondo. Dirabi karo Nabi Sis. Lha ngono nggih. Lha iku dulure dhewe kok mbiyen syariate gak apa-apa. Dulur dhewe rabi syariate Nabi Adam mboten napa-napa. Beda nabi, beda syariat. Sing padha mulai mbiyen nganti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam niku sembahyang sholat itu podo ning syariate sholat limang waktu beda-beda sholate ini kalau podo podo-podo sholate.